Aku jipi sang sikane putra kang anjlok saking wiyadi Jurning kedaton iki wonten pasir Banjawi Raden Sadya mawi sagung para putra-putra Pandhawa umraning asta kaya kuprebeting Dwaja dasar watahing prajurit pating kedanap kaya wina katembu ing jala Sagung prawadya kang kanton ajaring paswangan tinuluku mlebeting bangira kang kumitir Semarangan pangriking turangga bendhe munya mangungkung ing kono Gatut Kaca Jumadung dawuh paman Kula putra Praja Jumadung dawuh paman aku yo nyadong dawuh Paji Gatut Kaca terjolan mantos iki. Boten panipun dawuh. Kepiye, Panji? Tadi weruhmu apa iki? Kumpul para kandhang Pandhawa nutinggil Nadrata sak rembug. Bab murcane ajimu Angka Wijaya sing murca saka kajatrian. Ingkang mengko ora ana anda sumini bal mergi sing cukup. Ngomong perembakan para pemudenmu bakal minta pepadan Koko Prabu Bathara nanging dadi weruh sing waktu itu Koko Prabu Bathara uga nampa pancobaning Jawata sing kanggo lantaran Kakang Samba Wisnubrata saiki uga munta saka negara Ndrawati durung nganti paripurna para pemudenmu padha rembugan
Pandhita Durna teka sing bakal dipun ngambil kaca paesan. Gandeng kono-kono sing nemoni adikku Setyaki. Paman Durna banjur dijak metu njaba. Menawa to iku ana muga-mugane Paman Durna Dek Pulasara jeneng dimatyaki ana tantrimane Purwandya Balakurawa. Gatotkaca Antareja lan Antasena sing kapasae. Kudu ngetoken dawuh paman, ngetoken dawuh paman. Yo pacilik aku manut pangendikamu. Yen kaya ngono aja kaya bodhake dibodhake. Pamit, nyuwun pamit, Pakde. pinangka tedhak jroning perang Baratayuda lan Wisangarya Sena
akan dorong Ibu dicumi boten kados napa kula pemenggo ketutupan durma kadhi gandang-gandang tekan kono-kono pun boten sadipun penggalih sing bagian ikut sejuni kados pundi sampun angsal damel menapa dereng anggenipun badhe nyuwun ngambil senjata kaca paisan pun angsal bejane ning dereng angsal dawuhipun tegesipun kados pundi kula sowan wonten negara Indrapata boten pinanggih-anggih Prabu Bathara nanging kula dipanggih kaliyan adine jenenge Setyaki panggih kaliyan Setyaki nggih lajeng kados pundi sampun dipun paringaken napa dereng senjata kaca paisan badhe dipun paringaken nanging Setyaki badhe nyuwun pejaran dhateng kula sampun penjaran pejaran dereng kaya tadi kula niku nek anggih tunu Setyaki niku man awak kula niku glinding kabeh man kaya wong masuk angin arep kelokan kae man nek bae kelokan iki terus pengen kelon man jinggal kok ngendon nek ngeten iki keling-kelingan ora mung bener Setyaki kok pengen diwedani ilmu karo dolina niku lha mungkin man niku mung samudana nek sanjine senjata tok paisan ora bakal dipalingake man pun mangke totoan apa pripun man wis kowe dirasa muni totoan apa pripun awang abotoan dilarang karo pemerintahan kok detok totoan lho totoan niku ora kudu nganggo duit man upama kula kesendani gede mangke gentosane jenengan kesel kula nidak ning cengele pancen asu tenan kok kowe wong tuwa kok wani-wani lho wong tuwa niku lak tata gelem maning menggawe bareng jenengan culan tuwa man nyatane tumindake sing kaya ngono aku jenenge tuwa ana jenenge tuwa jatahe kancane dimbat kula niku ngandhake sore wae lho panan wedang man ning lho panan wedang kok ngantek dumungke tengah kono-kono kalangan sedene wedang niku ya ana sing sambung lagu man iya Cicuni wonten napa Kakang Durna mbok menawi menika mangke wonten moga-mogane Setyaki badhe dura menika dhateng sedyanipun mangsa bodho mangke anggenipun paring dawuh dhateng para putra-putra Kurawa yen Setyaki mangke boten trima cilik dibondo gedhe dipulasara oh nggih ibu Caprajit lho ngantongan swasana tirta lho mbok menawa iki ana moga-mogane paman Kakang paman Durna ana kira-kira marang Setyaki lan para putra-putra Ngamarta kowe kabeh sing tak pasrahi awit yen iku mengko senjata kaca paisan ora iso diboyong aku lan kowe kabeh bakal nampa duka saka ngarsane Angger Prabu Duryudana nggih yen kaya ngono aja kesuwen nang papan kene ayo syoga tata-tata negarake gendera penantang sawise gegaman Setyaki dipothoke ngertoke dawuh
palinganira lumacaring latri cinandari sangastojo menon Setiap diri Pendhita Durna lho, kok dadi ora basa karo bapak ana tinggil binanturata kowe basa kritis karo aku basa aku mergo ngajeng ana tinggil binanturata nanging iki ana ngalung-alung anane Durna karo kaki basa Yogyakarta ora basa tak tenang tak jaluk kaca paisan kowe mau bakal kepengin tak wedani coba tanda nomor sing pengen tak wedal yen kowe kepengin ngerti ciri-ciri sing tak gegawe iki werdene apa yen kowe bisa ngedalke kaca paisan bakal tak ulungake ming gampang iki ciri kuwi saka jempol mula jempol kuwi menehi peralan kita mangsak sapa wae mula nek nganggo ngajeni orang kudu ditata krama lan sopan santun nek ngantuni sapa wae mesti jempole sing maju ngene lah monggo dipun jar monggo dipun rapi monggo gaipun wonten piku lan nek jempol iki kaya ngono kuwi banjur menuju tadi priyayi priyonggung pangembar-pangembating praja sak ora-orane kudu bisa maring tulojo kudu bisa nuduhke sanubarang sing bener ora malah ngejak tekan kono-kono kuwi werdine penujul kaya ngono kuwi yo banjur menunggul dadi wong iki kudu sing jejeg kudu sing baku ora gampang ngiur kelingan sing ning omah ora mergo ana lambe bengesan kowe kepethuk dono-dono ora nek ora bocah cilik kelingan anake nek ora wong ayu ora kelingan bojone mula kuwi ana kono wajarane dadi siji sing panunggul sing tengah iki kudu sing baku kula digambarke kono dhuwur dhewe lan baku dhewe banjur jentik manis jaki jentik manis itu kudu wong iki kudu tansah duwe ora tansih kumeh manis marang sapa wae mula klebu ibadah kok nek gelme same sembuyang-guyu waton ora guyu sanggon-gon banjur sing pungkasan kelingking utawa jentik kudu bisa lantik panggraitane mula wong urip kuwi muluh bisane tata titi tenten ayem-ayem kudu bisa open marang pendidikan-pendidikan lan kahanan sing nuju marang keutamaan sawise open kuwi banjur ditetek sajroning sanubari mlebu sanubari ditoke kudu dilakoni ngono kuwi ora kaki kuwi bener tumrap kurang keren lho banjur sing kepingin kuwi yen kowe kepengin mangerti ciri-ciri tak gegem kuwi yen kowe bisa kuat nampani apa sing dadi kebal kowe iki kaca kaitan tak ulungake ngemping loro nggih mati enom Setyaki tuwa Durna ora bakal mundur Setyaki tak damu ora sungkur wandamu aku mbeguru marang kowe maksud Durna legane atiku
Kepripun-pripun sampeyan iki jek kanca bapak dadi kaya ngono. Rekane kula kajeng nulungi sampeyan ajeng tak rupet aja nganti jenengan rubutan niku. Pun mangsawan mriku nika. Upama jenengan ngambur ten niku ra tiba ten jurang. Kula kok jagane ten pinggir jurang iki wau. Nek ngantos jenengan ora tak tampani kumat dilundung tekan nika. Ular dadi napa jenengan? Dewa semono nek karo sing kuwi sembah-piyah sampeyan itu. Nek oleh pangan dhewe. Malah sae kaya ngono kuwi kurang kepripun sing kuwi niku karo sampeyan. Aduh dijunte. Niku wau. Nek jenenge wong nampane ajeng glundung niku rak kudune tajange mriki. Ora namani wong ajeng glundung kok nganggo dekul diunggahke tombolke Oh. Kok ya ngerti ya. Ngerti mawon kula ngapusi ngapusi. Pun kita sami kok tasih. Kian ngadep bisa menapa mboten kakang kula. Prayogipun panaken dhateng para putra-putra kula wonten mawon. Kula pun boten kian ngadep kaki kula tamani pisan pindur. Boten digawe rasa. Mbok ping telu kula disaut tandak disabet-sabet kene iki wae. Ngarto marmo. Boten jawaban.